Sugeng sonten Pak Surawan. Pak, pokoknya mengucapkan terima kasih pada Ibu Tengah Bakura. Semoga acara saya sukses sampai hari ini. Terima kasih. Ini sore ini acara apa nih? Acaranya apa sih? Nyuci ikan yang buat rewangan persiapan. Ini Pak, persiapan di belakang. Tak ungak-ungak ten buri. Ini monggo iki. Kula nuwun. Niki kemeruputan toh? Oh. Alhamdulillah. Nggih. Niki jenengan bagian apa niki? Endok kok dijaringi. Jaring lele nang Mbak. Ane jaring ki ya lele kok ya kayak endok. Foto kok aja tukang nyolong. Action, Bu. Oh, ane ki action dulu. Mbak kan ayo didol. Lah. Betapa? Oh, niki mentah. Kayak niki bola niki endok. Cobi-cobi delok-delok niki. Monggo. Ini langka ini. Niki karung lemetung karung ngampet niki saja. Ini kirakan ini. Oh, Luncrut. Delok. Lah nggih, lah kula dihapus karo Pak RT. Lah turene pun rame ngoten to. Lah kan bener rame ning jebule. Nek peramene kena diandalke dua niku. Nek rame nek ngono ngoten iki pripun, Pak? Nek malah judut-judut ngoten iki, Pak. Niku Pak niki. niku sajae nek sekole metune napa? Ya kirangan niki wau pripun. Niki malah nglentoi, Pak. Niki malah nglentoi. Lah kok ya akeh sing mento ya. Ambeien kowe. Wah, niki ambeien niki. Niku ngeden to lagi tok separo tinggal guyu. Wah. Amin. Amin. Jenengan apa sing diraoske? Mumet. Lah wonten napa kok mumet? Oh, dadi planet ini ku wau to. Nggih. Nggih. Nggih, amin. Nggih, kula ajeng delok le deplok-deplok niku. Damel bumbu napa, Mbak? Oh, tak kira nek semur endok nika. Lah yo ana sing kemrecek yo ana sing anteng kok yo kaya nek sekolah kae. Jadi to nek nang ndi iki rong rewang ki ana sing temandan, ana sing lungguhan, ana sing mandori, ngono kuwi biasa. Heeh. Ya ya, mau bar pepanas ya to. Iki mau jenengan saka ngendi kok itu es teh dhewe iki? Oh, berarti ora tekno rewang to le itu es teh. Yo enak, yo legi, Mbak. Koncone dorang ngombe ngono ku yo enak. Lah iya ya kok. Lah wong ning banyu ki gampang. Karo didodok. Iki ana sing sangu pitik barang rewang we. Iki lagi ngombe. Iki anake dikutuk. Biasanya aku nunggu-nunggu, Om. Pas iki wau berarti. Ora isin karo Pak RT.
Niki lenten ngarep keren saking jam pinten wau? Oh, jam 11. Mboten nganggo anu to apa sih istilahnya sip-sipan ngoten to? Ini kerjasama. Oh, ngoten. Iki nek kesel leren ganti. Gantian kerjasama terus jadi bareng-bareng. Nggih, ketok itu. Kerja bareng Paruh-paruh. Nek sing niki bagian apa? Jadi mangan. Oh. Lah niku balungan. Niku wau disortiri napa pripun? Nggih niku. Niki nggih kolu liyane do mboten dar. Ah, lah kancane Tetep kol. Oh, wau mpun jenengan keri. dhewe mau ngompong. Oh. Berarti dangu le dahar soalnya opong. Lah sesuk meleh request tahu bacem mawon. Nggih lah nek mau ngompong niku nek mangan niku Nggih. kancane tapi yen ampun keri. Nggih. Jenenge wong sabar gitu, jenenge wong sabar. Nggih ora apa-apa. Ngarep nganu Mbak, duduhi Pak RT. Nek jenengan iki bagiane apa? Ngono lho niku. Kaya nek nggih gamelan nggih grup kerawitan kok ora ana sing sinden, ana nyekel apa lah niki geronge gitu. Mbak. Ah. Nggih. Lah niki berarti endas karo endase memang mboten nonton. Boten dimakan riyen. Jadi le pesen pun sigaran ngoten niku. Gek endase ditinggal. Betul, sing dimasak ya, Mbak. Lah kok wonten sing separo, wonten sing napa jenenge nek ten mriki? Nek ten nggih kula jenenge pestol. Bener mboten? Sami. Oh, sami. Kata-kata hari ini. Mbak, bener. Gimana, Om? Kata-kata hari ini apa? Kata-kata hari ini sungguh sekali Om. Wah, sungguh sekali. Kipas angin, kipas angin. Pak RT saya kerja loh Pak RT. Oh, Pak RT ini sudah dari jam 11. Alhamdulillah di video kok ya pas nyambut gawe ya. Oh. Sesuk tak limpahne sesuk. Mama apa, Le? Mama apa? Ceker. Sesuk meneh nek maem ki sing daging wae. Lah wonten apa niku, Mbak? Oh, lah wong niku nandake enak kok. Lah iki jenenge tukang syuting disyuting iki lho. Tersangkane. Wis ajeng jenengan upload ten pundi? Ajeng jenengan upload ten pundi? Nggih. Acara napa niki? Rewangan, persiapan. Oh, putu. Oh, ngoten. Oh, nggih. Kek dongane nggo putune napa? Dungane putune. Nggih. Napa dongane muga-muga pripun? Muga diparingi sehat, Nggih. ngomongan. Amin. Carane pripun men cepet entuk momongan ki? Lagi terus sesundut di anak. Oh, carane? Carane pirangan. Oh, pun lali. Pun lali. Wong tua. Untuk sehat terus. Nggih, matur nuwun. Benar. Melu ya, Mbak? Melu, Mbak. Aku ndak ngerti dalane. Gini loh, Mbak. Nanti situ ya. Siap. Nggih. Wonten napa rika, Pak? Wonten napa rika? Oh, kok anu Mbak Yai. Oh, nggih siap ya. Kula nuwun, Pak Di. Niki ten lebet wonten kegiatan apa niki? Iya, terus kegiatan yang sering digawe Oh, anu selamatan. Nggih. Nggih, kula mlebet angsal nggih.
Niki napa Mbah nek ten mriki namine? Damel napa niki? Oh, nggih. Nggih. Sing selamat tentrem berkah dicas acara. Oh, ngoten. Sedaya acara supados lumampah kanthi lancar. Sing sedayane Nggih. dalam sewu. Iki mboten dipendhet gambare niku mungkin mboten nonton kenang-kenangane sesuk nek anak putune oh nek kegiatan iki ngenten iki ngoten kae. Nggih, lha niki wau namung saking ngalet to, Gek. Pun kangseni Pak RT sesuk mampira njikuk gambar sethithik ngoten nggih. Lengkap-lengkap. Nggih. Mbah Yai nek ten mriki sedanten napa uga rampe niki pun sebat napa Mbah Yai? Rezeki Nggih. matur. Oh, ngoten. Lah syukur ten Gusti Allah. Nggih. Mbah. Napa sing diraos ke? Nek sing diraske ra raose seneng. Wah. Putune, iki to Mbah, putune napa buyut, Mbah? Putu nggih. Putu nggih. Oh, nggih. Mugi-mugi pinaringan lancar nggih, Mbah. Gula apa, Mbak? Wonten apane Mbah riki, Mbah? Ayam. Ayam. Wo, lah stoke pun kathah. Niki dinggih benjing. Oh, nggih. Niki mengke dicampur kalih napa? Sekul, sayur. Nggih. Istilahnya nek ten mriki namine napa, Mbah? Bancaan napa-napa nek ten mriki? Niki lho kunjungan. Oh, punjungan. Oh, nggih. Nggih. Jeng nyumbang. Oh, nggih, nggih. Dados nek punjungan niku lete dangu kalih hajatane nggih, Mbah nggih, seminggu nggih. Nggih. Nggih, matur nuwun, Mbah. Bikin itu, saya itu, Oh, nggih, nggih. Ana pocong. Ten pundi? Wong aku bar liwat kok yo. Lho, sampe iki lak yo ora. Kowe ora tuku atau cukup rewang wis. Rewang mangan Rewang mangan bro kaya ngene. Lah kuwi nek dikecap disemur mah luwih enak bang sing utuh ngoten iki. Nek untung ini ki sapa sing arep tomat, ayo. Lah iya atos. Wis wae mentah. Nggih. Masa teratur tau takut kurang nek niki diteri kali juragane. Oh ngoten, jenengan kalah meruput oleh kula. Nggih, Pak, jan kalah meruput. Wis jan ki padang jan ki kudune karo rewang lho niki. Ya, nggih niki nggih pun rewang. Niki ya. beton apa niki? Nun? Beton apa mawon? Oh, minyak fitri nggih bandeng komplit niki. Oh komplit. Oh Nggih, dienggo perlengkapan nggih. kunjungan besok pagi. Ya. Nggih, gede bandenge lho. Oh lah nggih niku kudu diamanke engko nek ora to. Mangke langsung dimasak. Nggih. Pokoknya buat yang kagem besok ada acara hajatan mau bisa menghubungi Pak Sri Gupar saya taunya. Wis. Bisa menghubungi. Siap. Monggo sinten mawon. Wonge Semua gampang, nggih, kepenak, ditaksih oh, oleh. Ning siap. nek kampung ya dilunasi langsung. Menyediakan semua langsung delivery sampai lokasi. Siap. Nah, Ya. siap nggih Pak Sri matur nuwun. Wis cepak ya. Nah, nggih, siap. Kula tenggo pokok men benjing. Sesuk dikompliti ngeten iki dokumentasine. Ajeng lekas dipendhet sekedhik ngoten iki. Nggo kenang-kenangan biasane iki. Anu, mengke le berkesan es pirang tahun ngoten. Kandhani. Wau rak dereng ketara le temandang. Iki
Wah, iki nek ora ning gone Pak RT kan ora ngene iki. Lah, pokok sithik wae. Nanti bosok yo. Lah mari enak jene tempe bosok niki. Ini adalah lokasi hajatan Pak Surawan. Hari ini sudah mulai persiapan. Biasanya ya melu. Lah nggih komen diskonnya saya oke Kak ya. Antara 8. Dek Mam, lauk apa Dek? Kokok indas. Dia iki sing bilang ya karo nyambi ya oleh. Bongkok kunjung Sebongkok ki isine. Niki kenal mboten? Disoting masak-masak. Kenal mboten niki? Niki penyedia segala macam kebutuhan apa jenenge hajatan. Apa jenenge Pak usahane Pak? toko kelontong, Pak. Oh, napa jenenge? Toko Sri. Oh, toko Sri Rezeki. Sri Rahayu. Oh, Sri Rahayu. Ya. Anu iki lambene lanjut. Ya wis. Ulangan gue Udah tadi sambung. Senyum Mbak Sunar, senyum. Mbak sinten namine? Mbak Sunar. Mbak Sunar. Mbak senyum. Niki ajeng dimasak napa Mbak Sunarti? Ajeng masak napa niki di oseng-oseng? anu oseng-oseng Dicampur napa iwak ati? ati. Ning lempel atine dereng dugi. Pun mateng. Oh, pun mateng to malah. Dalam raja. وإلى خير خلقهما وعن السابق عهدهما وشركهما وآخر إنك على كل شيء قدير اللهم اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا واسعا وعملا صالحا اللهم من جهتك وتنافى الشيخ Oh, anu jenengan mboten kondur ta dikit, Pak?
Wah, lagi kepengih iki pengriki. Wah, lagi. Nggih. Salah Gusti jalan. Foto iki foto Pak. Video. Mbak Sandi Padang ini ketara nek dorong hadis. Piye iki kon action apa piye? Ora, lha iki dalam rangka apa bengi iki? Terus dorong kaca. Isik neruske meneh. Kalau ngedoke mah kayu. Oh ya. Ini Telur sama kaca. iki dienggo pacitan. Nggih. Oh. Monggo rasake mlebu. Nggih, mengkeh mawon kula mengkeh mawon. Tangkep nih, bisa ngerti iki, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak, rasa disotang-soteng. Lah piye? Ndak tipis. Wong dasare wis tipis kok. Mbak, iki persiapan apa, Mbak? Besok diyo wadah apa? Nggih wadah kunjungan. Besok pagi. Iya. Kula melih. Nggih, niki goreng napa niki? Wo, mengke gak dirajangi. Oh, nggih. Dek, capcay iki bahane napa mawon, Dek? Gandum. Gitu, gandum ning dibumboni mboten? Oh. Kula kinten ki nek mung gandum tok, gek engko le mbumboni nek wis diracik. Oh, niki sing pun dirajangi. Dadi niku di maem pun eco nggih sakjane. Pun. Monggo mandhal. Oh, ora penak kula. Lah wong namung gandum kok jenengan ditawak-tawakke. Nggih endhog ngoten kok nggih. Napa niku lombok balak? Nggih sami. Terus mengke dicampuri anu nggih napa kentang, wortel. Oh, wortel. Ketemu lagi, oh. Jenengan mboten kondur tok ket, Pak? Oh, wis ganti kostum ya. Mau ireng-ireng kok ya. Niki anu soalnya mengke le kondur peteng to dadi kudu sing mantul cahayane. Kata-katane, Mbak. Heeh, Mbak, kata-katane apa? Semoga acaranya Pak RT diparingi lancar. Amin. Mboten paringi jawah nggih. Iya, semoga tetap cerah. Nggih. Nyambut gawe saniki wau Oh, nggih, wau maem. Sakniki jenenge pun sembodo nggih to, pun wareg ya. Niki mengke dicampur kalih napa posol. Masalah Mbak Ijo nggih. Nggih. Mane niku nggih enak apa mboten? Nggih, eco mawon kok nggih. Nggih to. Nggih. Kuwi ki jagane ngene-ngene iki wae. Lah nggih. Penting dikongkon PRT ya semandang. Nah, nggih. Golek dhewe aku koyo golek dhewe. Mbak ling rajang karo Tiwaske lho Mbak engko nek Nggih tangan jojoh koncone. Satu tenan dua orang iki, Pak. Nek ora marah. Wong tuwa nek ora marah Jalanan dua orang. Sampai kecap lah yang bahaya. Loh, lah iki ana penyusup iki. Wong liyane wedok-wedok kok lanang dhewe iki ngopo kowe iki, Lek? Lah ya kowe to kan mosok ngene. Kowe iki arep gaweke aku kopi. Iya, luwes ta aku iki nek nembung. Wis sarapan urung?
Nah, iya. Lah koncone wong pira koncone? Wong 5 ning iki lagi teko dhewe. Wes ya. Heh? Lah ya ora apa-apa wong peteng kok aku ora ketok nek bening. Ya iya iki bening ora ya. Nah, nggih tunggale mau. Kayak iki yo wadah potong yo ditunggoni. Oh lah kae wajane ning kono. Kalau mau kayak disoteng ae wong kanca wae. Lah nggih. Pemburengi wae. Nah, yuk cemplungke beli. Pak. Bau endok sakniki. Lah iya, heeh. Oh, lah kok kuning ngono ya? Tepungnya ya? Atau pakai kunir? Nggih. Iki anu niki boten nggo kunjungan ning dinggo sing do rewang gitu. Ya, cocok. Lah nika sing pun mateng nika napa menduan? Oh, sami bakwan. Oh, ya. Yo Mbak yo kayak dimulai. Enggak ada parut-parutnya ya, kayu ya. Ganti tema Om. Ya pokok men ki le temandang ki mbok sethithik. Sing penting le update status ora lali. Betul. Ganti Apa? Ume video. Ume datang lagi. Berarti suara cengajan. Kuri aku ki jebule anu. Icep. Monggo Bude Sugeng rawuh. Nek sing lagi teko ki isih do anu isih do glowing. Lama-lama ra Nek sing temandang ngene iki wis gembrobyos. Bulu matanya lepas. Maskarane luntur. kok kamerame kesono ora Mas? Mboten yo. Iki arep bumbu napa niki damel bumbu napa? Sambel goreng. Sambel goreng Pak Ati mau ta? Sebutan kentrang. Telur puyuh karo ambak. Dari Lombok galak. Pripun Mas? Monggo. Kali disambil ya? Oke. Niki malam niki napa acarane niki? Kumpul napa niki?
Halo, pada ngapain ini? Halo. Apa kuwi ngegame? Apa jenenge game? Azu. Hah? Azu. Oh, online itu. Oh, masak-masak. Kirim Halo. Ngantuk. foto nak. Nah, iki katoke bolong. Lah ya bolong to, nek ra bolong ra iso dienggo. Pripun Pak RT? Nggih, terima kasih. Apa ini malam hari ini agendanya? Videonya saking Abakura dan malam hari ini dalam rangka cara apa sih masak-masak kagem besok ater-ater datang warga dari warga RT 01 lan undangan sanesipun. Oke. Kontennya namung ngaturke matur nuwun mugi-mugi saking kesananipun sedaya warga ingkang nyengkuyung dhateng pademangan kula salah lelintut saking sedaya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nggih, matur nuwun. Monggo pun lajengaken. Nggih. Jangan telur. Sing ini kacang. Heeh. Isinya mengkor minyak. Ini yang sudah matang. Heeh. Ini sama sambil ngeteh. Oh, ngono wis mulya tenan wong rewat Apa saiki. lo, Bu? Ah. Wis. Ki satingan Pak Ki. Iya, sanan mau. Aku mau tak syuting ning kono ra kepenak soalnya lagi scroll TikTok. Ya, gitu. Malu-malu kucing namanya. Iki kan anu to iki. Mantan ibu-ibu to iki berarti. Mantan-mantan anyar ya toh. Udah kata hari ini. Pesennya buat calon mantan apa? Jangan malu ya. Gue Mbak sapa mantannya? Bila. Mbak Dila. Lah Mbak Dila ki nanti toh? Mbak Dira, kita gawe kan ya? Oh ya, apa pesennya gue Mbak Dila apa Mbak? Semoga sama Oh. Sakinah mawaddah warohmah. Cepat langgeng sampai kaki mini. Cepat diberi omongan. Cepat diberi omongan. Ben cepet carane piye? Ini carane niki mboten sadi. Warai sampun. Apa wis lali jenengan? Ampun mboten kemutan iki. Oh ya, nggih. Niki lho Pak setahun. Setahun dilali. Oh, lagi tinggalnya Kalimantan ta? Oh. Nih, wis ndoke kok masuk sopo ya. Heeh. Niki wong barang putuh mah diwel-wel iki jan. Biasane ki wong do digoleki sing putuh lho. Mah diwel-wel. Monggo fokus wonten sidak. Ayo Pak RT tak toki Pak RT. Monggo wonten kontrol saking Pak RT. Niku wonten sing dereng siram Pak RT. Bikin sambal kecap. Oh, aku ki ngenteni sing masak kok urung ono ngono lho, masak. Lah yo nek kene ora masak niko masak. Ya kuwi lho ngenteni masak wate kuwi. Ya mungkin dalu Mas. Mboten satu. Mboten niki Mas. Jam pinten? Kira-kira jam-jam 12 ngono karo Mas. Oh, anu wae kira-kira ngenteni aku mulih. Kira-kira niku kok dipasang to niku. Oke terus. CCTV. Wah, mboten kula kontrake ke jam 09.00 kok. Oh, ayo kok beliau menghilangkan undangannya jam Niki menangi nek sing gawe panganan bingo sing dorewang niku nomor 1 ling ngicipi. Ha nggih.
Monggo anget-anget. Waduh. Lenawani ketara nek basa-basi lho. Atos mboten Budi. Atos cobi. Awi. Mboten niku manggar cobi. Empuk nggih. Iya Mbak, debat apa iki kok jari ra kabeh iki apa nih? Oh, ya ini kok bisa rasa oke. Iwake wae ya. Mbak arep didumke ngendi, Mbak? Iki, Pak. Oh, lah ngarepan pun dereng. Oh, sampun. Nggih. Nah, lagi lah kok dereng wonten lomboke sih. Pedes tenan nek. Pedes. Paketan bakwan iki. Wirak lagu. Padahal lagi arep lekat. Pun monggo nggih disambi kula padangi. Dereng wayahe. Pun murup. Nggih, wau ra ketara kok nggih. Bali menah. Heeh, aku terus arep mulih berarti. Kok mau Pak teko brek. Ora ngene nggo shootingan. Lah nggih. Lari ki wau nggon bakwan tak goleki. Mau ber iwak, saniki bakmi. Iki kirang lomboke cepet sih. Nah, sajake kulinane Bagong. Gek kula kene nggokit lembut niki. Klik. Penak ora keparut. Mumbengi rawuh to, Mbak? Nggih. Rawuh ning YouTube apa ning lokasi? Ya iya aku pas nang ngarep cakro aku. Oh, nggih. Ngarep berjulan jenengan. Udan-udan berarti. Kalau Jadi kelingan nggon mantan anak. nggih. Konangan lho. Mbok yo nganggo sendok. Allah Pak, Engko nek tangane isine ngono jebule mikir aku. ya ora apa-apa. Berarti makan bapak ngono ae. Iki jenenge tes food ya to. Sedurung didahar wong liya didahar sik. Gek nyeplos lombok. Ya Pak, aku masih kan ya. Oh, tadi guys. Saking sinten? Oh, Mas Agus Badrun.
Bela ganti. Ya, ada mriku apa ya? Jari nek mriku. Anak ngomong lanang golek ora ya nganggo Sentai Pak jadi santai. Jlingae. Wis sarame tak Pak itu. akhirnya video itu warna udah tarik. Lah kita agak menangke gaduh. Orang bilang kan Ya sudah. nggak ada ya. Keplengkang kuwi maune, Mbak. Pupune genah petor ngono kok. Ora ketok ning kono kuwi. Oh, lah kebak jero. Mbak segala sini Pak, lewat Pak. Orang-orangnya gede. Wonten remukane mboten kira-kira. Ah, mboten monggo. Sekarangmu, kau tahu. Biasanya bingung aku kuncinya gede. Yo menang aku padang aku kok. Wih, lah kok jenengan ki warga niki to, Mas Pitik? Jadi enak to. Oh, lah kok ujung wetan tekan kulon kono. Jadi enak. Ampun ngunjuk dereng. Nggon kuwi. Wei, Oh, wes aku yo en. mantap abagura. Nggih, matur Mas Gondrong. nuwun. Nggih. Semangat. Nggih.
wedangnya? Oh, nggih pun juga dhewe cedak kok. Mbak, gawe bumbu apa, Mbak? Daging. Aja diwaske lho marai pedes. Dagingnya Pak, dagingnya disusun. Ya. Daging sapi. Lah sing settingan iki Pak pisan. Oh, sumpah. Pun tekan londor ya. Waduh. Tak niki koran iki menggur go butul sego gurih. Wah, Mbak jenengan goleki apa nih? Oh, lah jenenge bakmi iki dawa-dawa kok Mas dilembutke. Pun nunjuk dereng Bude. Oh iya. Iki apa ya temane iki? Marut kambil Pak. Penak saiki marut kambil iki mengkari dinyunyukke. Karo omongane ngeti-ngeti ra. Oh, nek biyen to sangutan coplas. Apa Pak Riku? Oh, sing enom-enom. Lah pundi niki kopine kok dereng sing enom-enom iki? Niki kok do peteng-peteng. Seneng sing remang-remang. Heeh. Soale kan perewang pemblugut iki. Kalau lah mboten napa-napa. Lah ki nek temandang terus gak kesel kok ya. Daftar hadir, Mas. Lah ngene iki di absen iki. Wong rewang iki wis dolanan HP iki biasa.
nganti gembrobyos ngono. Lah kok mung duduh ki piye to ki? Mantep, Bos. Wah, siap lanjut. Iya, Bos.
Wes kuwi meneh enenge lha nang kuwi lha Oh